karep ta. Jurusan utawa Fakultas Sastra Jawa ya neng ya apa? Fakultasnya FKIP, Pak. FKIP iki apa kepanjangannya? Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan. Terus jurusannya? Jurusannya Pendidikan Bahasa Jawa. Kenapa kok kamu ingin memperdalam bahasa Jawa? Ya biar Pak, nenek lagu-lagu gitu ben paham saya. Oh iya. Coba saiki ora usah nggih bahasa Indonesia, aja ngoko gandeng sampean lak jurusane iki basa Jawa. Ayo saiki nggih krama. Ayo. Nuwun sewu Pak Dalang dados ngeten Pak Dalang. Ngono piye-piye? Nah niki kula matur napa? Ya bab ki mau kenapa kok jenengan iki kuliah kok memperdalam babagan basa Jawa. Ayo. Amargi. Margi siwi. Ayo. Basa Jawa menika ketawise sepele tapi mboten sepele Pak sejatine. Oh, kok iso ngoten? Nggih, napa nggih? Kathah sing kaya jale kaya jale ya apa ya? Ning kowe ora pantes lek basa mlipis kaya apa lek tanganmu malang kerik ora pantes ora. Iya. Oh ya. Malang kerik lek kek ambune kok kene mak breng ora. Enggak ya Pak. Wangi lho kula Nggih. Saiki coba menata bahasa yang baik dengan basa Jawa sing alus. Kowe ngaturke panuwun karo Bapak Sudarsono karo sedaya para lenggah. Kira-kira piye kata-katane sampean? Nah. Nggih, kula winong Nggih. Minangka Nah. wakilipun rencang-rencang Ibu Presiden kalih Mas pengrawit kalih Pak Dalang ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami Pinter. dumateng Bapak Sudarsono. Heeh. Aja kok tambah ketok lho aku wetak. Bapak Sudarsono suwi luwih Darsono iki contoh sing apik. Nggih. Terus Dumateng Bapak Sudarsono sakeluarga kalian para tamu ingkang satuhu kinurmatan nggih. Kranten, ayo ndang. Ingkang satuhu kinurmatan kalih sedaya ibu-ibu ingkang masak, mas-mas ingkang leladi. Waduh, pinter. Terus sedaya kemawon ingkang sampun Hanyeng kuyung Dumateng kula lan sedaya kru Madangkara dados pagelaran dalu menika saged kalampahan kanthi saged kalampahan kanthi lancar sae mboten wonten alangan setunggal menapa. Ha iya. Krana nggih. Krana tanpa panyengkuyungan panjenengan pagelaran dalu menika mboten saged kalampahan kadosta ngeten menika. Pramila saking menika terus benjing menawi wonten napa-napa melih mantu sunat ulang tahun terus napa panen napa obong boto napa bangun pawon bangun napa mawon nanggep wayang melih. Nggih. Amargi wayang menika kedah dipun uri-uri. Terus napa nggih? Kedah dipun uri-uri. Nah, carane nguri-nguri menika nggih ditanggap. Ngoten niku. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu, pancen menika generasi Z, generasi zaman sakmenika. Ing bab basa niku lahir cenger niku langsung bahasa Indonesia niku bocah niku. Nadyanto omahe asline nggih desa. Ning gandeng niki pengen sinau, pengen belajar. Wong jenenge wong sinau niku terus disinau lak apik. Niku mesti mboten enten cacatipun, mboten wonten ingkang badhe napa maido. Wong jenenge wong belajar. Ya ora apa-apa. Sithik-sithik ya nang ya. Nggih. Ngapi kaya apa sampean sugih kaya apa lek nganti ora pinter basa. Walah, engko karo bojomu mesti ditinggal melangkah saka pager ndak. Ya Allah, Pak, mosok ngoten. Lah bojoku mengke bakal bahasa Indonesia iki. Hah? Ndak kan pakai bahasa Indonesia kan bisa. Gitu loh, Pak. Lah keluargamu arep bahasa Indonesia, kenapa kok dadak njukuk jurusan basa Jawa? Nah niku ben mboten bahasa Indonesia. Iki lambene iki tekan ndi bocah iki? Jare keluargamu arep bahasa Indonesia. Ngeten, maksudnya menawi mengke
Mboten, mengke maksudnya kula menawi ajeng krama kalih garwa kula to. Nah, niku menawi kula basa krama, menawi ajeng ngagem basa krama kalih garwa kula. Nah, niku lho. Niku nek kula kangelan kan bisa pakai bahasa Indonesia. Nah, mengke tapi bahasa Indonesia niku nggih penting. Pentingnya piye? Mengke anak-anak kula tangga-tangga kula nggih kedah saged bahasa Indonesia. Sik ta aku ngrungokne omonganmu suwi-suwi saya mumet iki. Lah kula jenengan ngomong basa nganti tekan tangga barang lho. Mboten, soalnya bahasa Indonesia itu ya penting, Pak. Ya, jadi penting. enggak cuma bahasa Jawa, jadi bahasa Indonesia itu juga penting. Soalnya kalau lagi pidato di forum besar kan tidak semuanya bisa bahasa Jawa. Basa kawine saiki yen siji utawa setunggal iki apa? Eko. Eko, yen loro Dwi. Dwi ora pembunang to. Berarti anak nomor 2 ya, Mas? Ya, pinter. bener. Lek telu. Tri. Papat. Catur. Catur. 5. Panca. Enam. Sat. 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 Ayo. 7. Sabto. Pinter. 8. Asto. Iya. 9. Songo wali. Wali songo. Wali songo denggelmu lacan. Nawa. Songo Nawa. 10. Ten. Dosa. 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 Napa? Dosa, dasar rekod kan. Oh, dosa. Dosa, dadi Eka, Dwi, Tri, Catur, Panca, Sat, Sapta, Hasta, Nawa, Dosa. Mboten sedoso. Mboten sedoso. Kuwi lak sedoso ya karepmu ngono wis. Lah, biasanya lumrahe sedoso. Kuwi lek basa, lek kawi iki dadine dosa ngono kuwi. Oh, nek sedoso niku Jawa modern, Jawa baru. Wis ngono ya kena. Ngono ya kena nggih. Kowe iki ora isin mula cedhak karo Mas Ajimas mesti diajari basa Jawa. Kuwi karo aksara barang apal nggih. Lek pengen diwulu rono kowe. Diwulu niku dinapane? Wulu disandangi. Wulu iki prayon nik niku to. Denggelmu. Bentuke Kuwi sandangan kae lho diwulu ki dadine. Oh, iya. Ngono kae. Saiki ndang nembang, Nong. Ayo. Ya, ini Aku nembang kangen apa? karo suaramu, kangen lemu nembang iki akeh sing kepareng request lumantar streaming ngersakake sampean ya kuwi Ninggal Katresnan. Ayo. Oh iya. Kuwi uga pamundhute mbahmu sing saka Karanggedhe. Ayo ngono kuwi. Sakne ora krungu suaramu kuwi jare awake meriang. Ayo. Ben diaturake karo putune. Ayo. Ayo, Kyai Sepuh kok mobil Taruna. Ayo. Dibawani biyen tak gaweke to, yen nang. Nggih. Coba kaya apa? Ninggal Katresnan. Winong Nawangsih komplit sak bahanipun. Ya. Mengke anu Pak, tapi segedap niki menawi rodok gerok kula ngapunten nggih. Hah? Menawi mengke rodok gerok ngapunten, soalnya kula dereng mimik wit wau sonten. Oh. Lah arep ngombe sik apa piye? Mboten, soalnya mungkin nek kula mimik niki kula posisine kebelet pipis. Dadi nek mimik anu, mungkin malah Ndak kepoyo ngono to? Heeh. Oh iya. Ngoten, Pak. Wis ora apa-apa, oleh nek gerokmu ora masalah. Nggih, sithik ya, Pak. Ya ora apa-apa. Nggih. Penak malah nek gerok kuwi ya suda 50 ngono kuwi. Iya. Jeneng, ya. Jaranan dangdut kreasi. Jaranan dangdut kreasi dening Winong Nawangsih Sinden Anu. Anu. Rineng kaindaing beksa Ninonanu senterewet jaran pegon. apa nduk?
Sip, wilujeng niskala nang apik. Nah. Ya digarap rong ramban, sepisan dangdut, kedua jaranan. Wah iya coba kaya apa nggih. Ugi kula aturaken dumateng pepunden kula Bapak Pujaka juragane jaran. Wah iya, heeh. Monggo diaturake ninggal katresnan Winong Nawangsi. Yo. Oh.
kasih, luar biasa Winong Nawangsih nggih. Nggih joget ngene lek dadi keringetan. Biasane lek keringetan ning nguyuhe lali malian. Ayo, padha karo wong mayang jane arep mayangi kudu nguyuh ning anggere ngedep debok ngono iki ning isor blencong metu keringete sok-sok uyuhe lali. Ayo. Ning sesuk-esuk dawa ora mandeg-mandeg. Terima kasih anak wedok Winong Nawangsih. Wah iya. Saiki nanjake bintang tamu sing isih dianti-anti ditresnani karo Pak Sudarsono. Wah iya. Bareng awake dhewe nyiarke bintang tamu langsung ngombe dhisik. Mbak Eka uget-uget ha iya. Bocah dedeke sak tremos kok dadi bintang tamu. Men jumeneng ya. Nadyan to jumeneng karo lenggah ya angel dibedakne ya to. Ya kudu dijumenengake lek iki. Ayo. Kanggo apa? Arum Bali. Ya, to. Karo ngeling-eling. Apa-apa ngeling-eling. Monggo, yuk, dados. Jogete cara Bali. Mas Dianto sik tekan Ketapang iki mau Ketapang. Ayo ora masalah. Sugeng dalu Cahayu. Konjur kaya ngono iki polatane iki dipirsani piyayi akeh mbok sing grapyak semana esem guyu terus lumintu ngono Cahayu. Piyayi tek ayune kaya ngono. Dasar ya dedeke ya gagah gedhe ndek. Cantik lahir batin kaya ngono kuwi. Ngopo kok semene ora rena ing penggalih ngopo? Terus sapa sing rena? Ana bintang tamu kok dilokne kaya tremos. Loh, tremos ki penting lho. Saiki sing di paguyuban ngene tanpa enek tremos banyu anget. Wo, mesti masuk angin ngono kuwi. Ya, piyayi-piyayi sing saka adoh ku lho. Arep lho bintang tamune sapa to kae sing arep teko ngene Pak Sudarsono sapa to kae? Heeh, sapa kae kaya truwilu ki sapa ngono kuwi ayo. Wis iringane ki mang Bali. Arepku ya joget ben kaya penari pendet. Malah tak salah kaya leak rupaku ning syutingan. Iya. Ora kaya boyo ngenak-ngenakke piye ngeten lho ning atiku ki ben kepenak ngono. Lho, tak hormati liyane cara Jawa kabeh sampean Bali dhewe iki tegese lak pakurmatan sing istimewa ki mau. Oh, spesial ngeten. Spesial. Dadi sing ning misal di live wonten radio niku ya ben rada bertanya-tanya ngeten lho. Sapa to bintang tamune Eka uget-uget ki sapa? Wah, ngono disiarke wah dedeknya lencer kuning apa piye ngono Mas yo engko teko lokasi ya kaya kodhok ngono gak masalah. Dadi ning radio ki wis ketok apik ngeten lho. Oh, ngono kuwi. Ngaten. Ning ngono ki jenenge pembohongan publik kaya ngono kuwi. Pembohongan. Apa anane wae. Malah ngeten lho Mbak Eka, sampean aja sakit hati. Urung karuan lho, sampean pamane dedeke lenjang-lenjang dhuwur jalan teji terus iso sukses viral dadi bintang tamu urung karuan. Oh, ngaten nggih. Ya mergo sampean dadi wong setugel ngene iki. Nggih.
akhirnya sing tresnane pirang-pirang klebu kaya Pak Sudarsono ki tresna karo sampeyan. Matur nuwun. Dadi lek dhuwurmu ki kaya tenda sakmono kae, ngono. Wong apa wedon? Lah iya nggih. Sak dhuwure ngono. Matur nuwun, aku ya dadi wong ya tetep konsisten kok. Konsisten kanggo piye? moto kanggo uripku dhewe. Konsisten aku ki dadi wong. Dadi mbiyen ket lahir ceprot nganti mbuh besok kanane ya panggah cendhek kae ngene iki gak dhuwur-dhuwur konsisten. Oh, ngono. Ngaten. Ya disyukuri teh kok aja nelongso kaya ngono disyukuri. Nggih tetep kula syukuri kok wong cilik ki malah ngirit. Kok ngirit? Ya tuku seragam ya sak meter apa setengah meternya cukup. Iya, jarik. Jarik ya paling sak meter punjul 2 kilan. Wis cukup ngono kuwi ya. Wis cukup. Mamane kurang jarik ya adai plastik resek ngono lho. Sinden apa pelem adai plastik iki ora sampean iki. Sinden apa? Matur nuwun lho Pak Yoyo. Matur nuwun karo Pak Sudarsono. Lah nggih lumantar panjenengan kula paringi napa niku jenengan. Lumantar panjenengan. Paringi jenengan paringi dengelum locot ya ora. Padha karo Wino ngomong kamu iki cotot ya ora. Lumantar panjenengan kula sampun panjenengan paringi kesempatan. Heeh. Derek sowan wonten dalemipun nyinenganipun Bapak Sudarsono menika nyinengan lan kula saged derek sowan wonten nyinenganipun Bapak Sudarsono menika lho. Nggih. Mergo minyan-minyan sedaya niku nggih. Piyaingan sae sedaya. Nggih, matur nuwun Pak Yoyo, Bu Kesi. Pak Sudarsono kono lho. Nggih, lan kula nyuwun pangapunten Pak Sudarsono randhat anggen kula sowan. Kok iso telat ngopo? Wau kula nderekke niku lho Google Map. Lah kok lurus belok kiri teko kali. Aku terus Ya apik makalah ndrodok karian. Ayo. Lah kok belet apa piye? Niku arep mundur angel nekat. Alhamdulillah teko dalan gede. Iso teko kene. Wah, teko wis dalan gede aman iki. Lah kok dalane jembrol kono kuwi? Dalane apa? Dalane jembrol. Jembrol ki apa? Ambrol. Ambrol. Ambrol nggih. Oh iya, jembrol. Lah nggih, kula gur manut map niku. Ya Allah, lah aku tuh arep lewat ngendi neh iki? Kula balik. Akhire teko piyai mriku, ngen wayangan Pak Yoyo pundi daleme Pak Darsono ngeten. Balik mawon mengke pertigaan belok kiri. Lah ki aku pertigaan belok kiri pertama terus kali aku ngono. Anu pertigaan sing nomor 3 ngeten. Terus kula mengisar. Alhamdulillah petuk rombongan tamu. Itu saya mandek melih kula. Iya. Montore anek papat aku ngenteni. Antri sik. Antri riyen ajeng mlaku niku alhamdulillah wis rampung to. Lah kok papasane hisik loro. Akhire mundur neh aku. Cidorene ora yo aku ngono. Lah sampean ya rampung lek kula niki bintang tamu men digolekne dalan ngono. Lah terus digoleke dalan pripun wong ngantri sak meten kathahe piyai tamune Pak Darsono lho Biyung. Iya, bener pancen kaya ngono. Kudu ngalah sik minggir dhisik kula. Mula ya awake dhewe iki sangat menghormati lan uga melu seneng. Panjenenganipun Bapak Sudar anggenipun kagungan kersa sing rawuh pirang-pirang. Leres saestu. Dongamu kanggo sing diselapani apa? Ayo. Nika adi kula wedok Dik Kluwi. Kluwi sapa? Kados ngendikane Bu Kesi wau asmane jan angel tenan. Spesial Dik Kluwi. Sinten? Sapa? Eli? Dik Kluwi Eli. Anor Nugraha. Ayo baleni sapa? Piye? Dibaleni sapa? Ayo. Kluwi Elia Anor Nugraha. Iya. Saiki sing rada cepet dilancarke. Selapananipun nggih anak kula wadon nggih tek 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 cepet. Jiro lu. Piye mang? Menika tasakuranipun Bapak Sudarsono anggenipun mahargya selapan dintenipun ngono kuwi ta. Cepet. Jiro lu. Menika mahargya selapananipun Bapak Sudarsono. Denggel melocot. Selapananipun Dik. Nah, Bapak Sudarsono. Wayahipun. Nah, nggih. Bapak Sudarsono to? Nggih, wayahipun nggih. Nggih. Nggih menika mengku gati Bapak Sudarsono badhe dipun wayahaken. Kok diwayahaken piye to iki ora? Wayahipun. Wayahipun Bapak Sudarsono nggih menika Dik Kluwi Elianor Nugraha. Baleni sik. Nggih. Kluwi Elianor Nugraha. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih niki tok sik. Kluwi Elianor Nugraha. Yuk. Kluwi Elianor Nugraha. Wis lancar? Alhamdulillah. Kok ngarep. Tasakuranipun Bapak Sudarsono. Aku nek kok ngarep kata-katane angel tenan kok ngarep. Lho bintang tamu kudu iso kaya ngono kuwi. Nggih. Ayo. Jiro lu ya. Aja cepet-cepet.
Inggih dalu menika mahargya selapananipun wayah Bapak Sudarsana Dek Kluwi Elianor Nugraha. Mugi menjang lan sak menika nyinenipun tansah pinaringan sehat bagas waras panjang yuswa binerkan dening Gusti ingkang akarya jagat. Dek Kluwi Elianor Nugraha tansah dadi bocah sing pinter miguna tumrap tiyang kekalihipun. Amin ya robbal ngalamin. Iya pinter apik. Sik aja marem dhisik. Kaya bintang tamu kae diterjemahake per suku kata sing diselapani. Ayo. Nganti ra iso mulya kowe. Ayo iki. Kowe semene larang dhewe lho, Kak. Ora. Mosok larang. Larang dhewe. Ya ampun pas ta. Lah piye Pak? Pak Sudarsana iki lah pamane Bukesi, lencir kuning lengkung-lengkung, ayu blengah-blengah milangoni. Waduh, Mila. Mbak Tuti samenika ugi jan seksi mempesona bahenol, ayu. Iya ta. Mbak Lia gede kimplah-kimplah kaya duduh gule. Lah ini nyawang lho, uget-uget kok gur sakmono, tak tambahi gen nggo tuku gizi. Ya iya, ben ora stunting ngono kae. Nah, stunting piye to? Stunting ini orang yang mempunyai kekurangan dalam oh iya aku iya ya. Ya ora apa-apa ning sampean cerdas kowe. Mamane wah delok stunting berarti bocah sing rada ora memenuhi syarat. Ora lek sampean penjenengan saya tak tes. Apa? Pak Yoyo. Apa? Dalemipun penjenengan menika pundi? Penyan. Iya. Kula saking Sawan Jaten Karanganyar. Oh nggih. Wonten mriki menika nitih menapa? Wau nitih mobil sareng kalian kanca-kanca sedaya. Yes. Nggih wong nyatanipun menika dipun pahargya wonten mriki. Sampun pepak daharan menapa kemawon sampun wonten dipun cawisi kalian juru ladinipun Pak Sudar. Mau wonten sambel gorengipun, teluripun nggih wonten, unjukan teh jangkep aqua nggih wonten, nggih. Mangke dipun acarani lan mau sampun wiwit jam 09.00 tepat kula dipun dawuh nglampahaken wisanggeni lair. Rampungipun kedah sak rampungipun adzan subuh ngoten. Mbok, iso aku nyenye kok pangkat disauri. Apa genah ngene niku kok iso. Lho saiki zamane komputer apa sing penting cepet ngono kuwi. Salah ra apa-apa penting cepet ngono. Ayo. Oh iya, ora gur trimo cerdas, kepunjulen mbake. Kepunjulen. Ha iki lho, sing sijelapane ya kuwi Kluwi Elianor Nugraha. Saiki persuku terjemahno ngangge donga dengan kata-kata yang bagus. Kluwi Elianor Nugraha. Keluarga ingkang nampi amanah dening Gusti ingkang akarya jagat menika keluarganipun Bapak Sudarsana lan Bapak Ibu asmanipun Bapak Satya Adi Nugraha. Bapak Satya Adi Nugraha kalian Ibu Nani. Ya. Kuwi klu ya. Klu. Wes. Pun. Nggih. Wigatine dalu menika adicaranipun selapanan Dek Kluwi Elianor Nugraha. Muga-muga sami ndedonga Dek Elianor Nugraha tansah dadi bocah sing piguna tumrap bangsa lan negara agama. Amin, apik cerdas. Kok yo wis teko Elok asmane Dek Kluwi Elianor Nugraha, muga-muga besok gedene dadi bocah sing piguna tumrap bangsa negara lan agama. Ya. Li nambaran. Ayo melu. Ayo sing cerdas cepat ayo. Li nambaran rasa tresna. Bapak ibunipun Dek Kluwi, muga-muga Dek Kluwi tansah dipun kanthi dumugi demasa tansah pinugra, tansah piguna tumrap bangsa negara lan agama. Sing mburi kabeh tumrap agama budaya karo negara terus to kuwi. Lah niku donga lho niku. Oh iya. Donga. Iya. Nggih. Terus bar kuwi Nur menika Nur saking cahya. Wah iya bener. Nur menika cahya utaminipun lampu. Dadi Dek Kluwi Elianor Nugraha tansah dadi pepadang keluarganipun Bapak
Sudarsono. Oh iya, pokoke wis diselapani padake listrik iki. Ayo. Dadi cahaya, dadi Cahaya. penerang. Rada cepet. Nu. Nu. Nggih, nu to? Nah, niki nu. Nuju prana apa sing dadi gegayuhane tiyang sepah kekalih mugi tembe dewasanipun tansah pinugraha, tansah piguna tumrap bangsa, negara tuwin Agama. Gra. Grapyak semana. Iya. Apik. Terus Grapyak semana piyayinipun Bapa Sudarsono. Saperlu dalu menika ngadani selapananipun wayahe tamu ingkang rampuh langkung kathah sami ndedonga mugi-mugi keluarga ageng Bapak Sudarsono tansah pinaringan berkah, tansah pinaringan ayem tentrem. Amin amin ya robbal ngalamin. terakhir Nggih. H. Potosi enten meleh. Nugraha H. Oh iya ha. Hangadani selapanan putranipun Mas Aditya nggih menika wayahipun Bapak Sudarsono hanggelar ringgit purwa dalangipun menika Ki Cahya Kuntadi wonten penggemaripun menika Caksi. Heeh. Cak Cahya Kuntadi kalian Cak Sukesi. Lah Cak niku napa Caksi niku? Caksi iki ngene lho, Caksi iki CAK kuwi Cahya Kuntadi, sine Sukesi. Terus Cak Kesi, Cak Kesi ora. Caksi tak kira Cak Sukesi Rahayu karo Cak Cahya Kuntadi. Ngawur ora. Hangadani selapananipun wayahipun. Heeh. Hanggelar ringgit purwa. Dalangipun Ki Cahya Kuntadi kalian rencang-rencang Madangkara. Muga-muga dados rena ing penggalih. Bintang tamune. Eka uget-uget. Sing ayu dhewe. Ayu nek ora nek kancane ya dhewe iku mang. Sampun menika. Saiki ciri khas jenengan lak Piyai Sragen. Nggih. Sragen kabupaten kecamatan ngendi, Nduk? Sukodono menika kula. Sukodono, Sukoi seneng dono ki weweh. Nggih. Wong sing seneng dono driyah apik. Desane apa, Nduk? Desanipun nggih menika Baleharjo. Baleharjo. Kelurahanipun Baleharjo. Bali niku papan Harjo ki Nggih. rame, papan sing rame Kebak Kamulyan. Nggih, Baleharjo. Dusunipun napa, Nduk? Dusunipun nggih menika wonten Madyasuka, wonten Wonorejo, wonten menika melih Wonosuka. Omahmu ki dusune ngendi, Nduk? Lah iki lah kaya teko kono. Lah ben ngerti kabeh. Susah aku arep ngomong iki. Lah ngapa sebabe? Dusunku ki njumbleng ya. Ayo. Kyai kene mesti nek Mas Tani njumbleng ki ngendi? Njumbleng ki mesti nggon telek. Ya tapi tidak apa-apa. Kita selama ini sudah Dadi ungget-ungget arep ngomong saka sapiteng ngono Mas. Nggon telek ngono. Tetapi kita sudah merasakan hasil dari telek tersebut. Kok iso? Ya iya, kita makan nasi. Kita panen palawija, keluarga ageng mriki pundi? Gondang. Gondang tawang mriki menawi tetanen migunakake napa? Telek. Tinggi apa? Kurabuk ta? Wah, penting ya. Lah nek arep dienggo sarapan ya ora apa-apa. Ya rabuk, telek dienggo rabuk, asile iso nggo tetanen palawija, pari dadi nasi. Apik. Hidup telek. Kono dindel-delke ora. Nggih, to nek rawani nek sing arep ngidak telek. Ora wani arek wong sing arep ngidak telek. Kok iso? Ya sing ora kecing to piye wani ngidak telek. Ha iya. Tur ya wong sektiya kaya apa pangkata dhuwure kaya apa. Anggere ngidak telek wis ta mesti pincang, ya ta? Lah nggih, kok saged. Heeh no, telek mak idak mesti pincang jinjit-jinjit nek mlaku ngono kae. Oh, lah Pak Yoyo ki nggon telek kok mesti roh ae. Telek wedhus napa? Telek wedhus. Srintil goblok ora. Telek sapi. Yo genah teletong. Telek pitik. Lencung. Lah yo babakan telek kok roh Mas aku. Bar ngelokne aku utekku isine telek ngono to. Ora usah ngomong kene. Kak, Dalam. gandeng sampean Piyai Sragen, monggo Sragen ini punya kasanah budaya sing mempunyai ciri khas tersendiri. Pripun, Biyo? Liburan para warga masyarakat ing Laladan Gondang Tawang kene nganggo tembang-tembang ciri khas Sragenan. Nggih, nggih. Slendro genti, Kak. Ayo, Slendro muni kaya apa? Nggih. Nggih. Apa? Nggih. Menapa mbok menawi wonten panyuwunan apa mboten?
Mboten wong piyai mriki menika merdika kok nggih. Merdika. Sedaya sampun dipun serahaken teng senimanipun nggih. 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 Kalih napa, Pak? Oh, nggih, siap, Pak. Nggih, mangke bar niki ngendang terus barno mbunang, ngegong terus bar usung-usung. Ayo. Padak nama peniti. Iya. Masa kaku dandan rene sayu ayu kok iso padak no peniti. Sinden ayu-ayu rene budal kok iso diarani tremos. Sing ngusung-usung gamelan, ngusung-usung terop, ngusung peniti. Heeh. Ngusung-usung. Masa gembut kok junjung kuwi ngambut ya. Ngusung-usung gamelan kok ngusung peniti. Ayo. Nggih. Nyingkar nyingkur. Niki. Awakmu Senenganku niki. Senenganmu ta? Nggih, senengan kula. Nggih. Sing ngajari Bu Kesi nyingkar nyingkur niki. Heeh. Mulane nyingkar nyingkur iki kudu tak piye tak tenanke, tak maksimalke. Mergo yo ngetok-ngetokke piye leh sinau mbiyen karo Bu Kesi. Oh iya. Nyingkar nyingkur iki mboten salah pocong to? Pocong bener. Pocong. Piye pocong iki lak yo maca pet. Iya. Larase slendro Mas iki. Pamane slendro ki kudu piye pleng karo gamelan. Lah nadane moji nemlu. Ngoten kan lho, kudu pas, kudu cocok kali. Alah, bae omahmu bejen to kowe. Niku lak moji-moji. Tanggane. Ayo. Nggih. Niki cakepane nyingkar nyingkur ta? Heeh. Nggih, nyingkar nyingkur terus wiwitane nyingkar nyingkur. Iya, lek menembangi kapan cerot ora. Yo anu nyet. Ayo. Nyingkar nyingkur. Apik to bocah iki bareng nembang ya apik, suarane ya halus. Ayo. Napa nggih? Heeh, dasare ya sarjana seni pisan. Wah, jenengan iki lho. Tak kampleng raiku sisan. Raiku dhewe. Ayo, kamplengen pengen roh aku kaya apa ora. Wah, kaya kucing. Yo. Wiwit tane nyingkar. Yo. Bocah pinter arek kepleset langsung golek teken deh. Nggih, langsung golek teken. Lingsem yen ke motan. Lingsem yen ke Piye sing kok balenono sing apik. Lingsem biasa wae apa yen ke. Nah. Lingsem yen ke motan. Ora entuk dipedhot. Lingsem yen ke motan. Rantuk pedhot. Ayo. Tak video. Rek, pisan mulai. Oh, tak lebokke caksi loper. Lingsem yen ke motan. Lho, ngono kuwi. Terokno. Ayo tanpa pedhot. Tak bukae. Nek ngene yo ganteng, Mbak yo. Mbak yo. Lambemu tak keprok kowe ora. Oh alah, nek ndelok kok kadohan kok TV ngono kaya masakku kaya-kaya bake cedhak ya kaya ngene ya. Ha, Mbak Eka. Oh nggih. Senonono Bu Wi. Mbak Eka. Dalam Sampane karo Pak Cahya Kuntedi apa ya enek rasa ser-ser ngono to Mbak Eka? nggih mboten kok Bu, kula kalih bapak menika nggih namung anu napa ngepen mawon ngepen. Ya syukur Nggih. alhamdulillah. Nyanipun iki mergo anu. Nyanipun menika kula kalih Pak Cahya Kuntadi namung napa nggih adik kalih kakak ngeten. Ya syukur alhamdulillah. Ayo, Biasane Tira, nek
kula adik ngeten. Nggih, Kakak. Bu Kesi contohno aku lek kurang napasku kurang landung. Sampeyan Bu Kesi. Arep nyawang Pak. Arep nyawang Pak Yoyo ganteng ya, Mbak. Iya. Ojo jelimur iki lho tembange iki lho. Nggih. Coba-coba Mbak Eka, engko lek sampean iso nerokke cengkokku iki sing lingsem kemutan iki engko. Lingsem sampean wis to. Pak Yoyo engko tak caoske panjenengan Mbak Eka wis. Urusen nganti tuwek dijetono lek kesel wis. Gah, ambune jumbleng kok mah aku ora. Wis to enak jumbleng ngono kuwi. Ora iso. Wis tak campur PPO kok tenan. Halo. Iya. Lingsem Ibu. Lingsem yen Eka uget-uget jiro lu lingsem yen kurang sak ceritan. Kurang sak cerit ngeten nggih. Nggih. Coba baleni meneh. Baleni meleh. Lingsem yen asine iso apik lho bocah iki. Mawe tok ora iso ya asine iso. Oh lah ambekan entek sampean. Dawa-dawa to Bu. Wis engko opae. Nggih. Mudhun panggung wayangan. Pak Cahya pun tadi gawean mantuk ya. Ada ono tumpakno mobilmu ya. Kok judul penggemare ora Caksi Lover maneh. Napa lho? Caka Lover. Caka Lover. Caka Lover. Oh nggih mboten nek ana anu Caka. Oh tak ganti. Cahya Eka. Oh Cahya Eka. Heeh. Nah, nek mamane caket ngeten pripun? Caket apa kuwi? Cahya pun tadi Eka uget-uget. Tapi caket. Caket. Caket apik. Lanjut. Caket. Dadi malah latah ora. Lelampahan kang kawuri Siapa sing ngomong Setya Budi Mas? Padha nih aku ki rapal ngono. Lah apal jajal. Piye terusan? Aku iso capet-capet ngono. Terus, dudu kuwi. Tulus ora Pak Tulus kok iso Pak Tulus ora mangkat. Tresno alah. Terus. Tenan nih. Tulus. Nah, nggih. Tresno tulus senadyan ingku bekas Eka uget-uget jos generasi handal dari Sragen ya. Yo sak lagune pisan yo diaturake marang sedaya para lenggah. Gandeng ana sing ngersake piyai kene virale sampean lak ngendang ning engko bar tembang iki lagi sampean ngendang men mike disiapake karo Pak Marno karo Mas Glondur. Wah iya. Saiki sampean nembang sik ayo. Pak Mas Glondur saiki wis gak mbagong. Dadi cepak-cepak mic. Wah, mendino nek aku tanggapan ngendi. Glondur iso. Sing jenenge Glondur namung Bagong tok ya nyuk. Lah saiki kok ramping Glondur. Dene petuk abuh. Wong edan ora. Monggo gubuk asmara diaturake. Ya Kak, buka celuk Kak. Ayo. Esok. Oh iya. Yen liwat. Lah nggih mare saben liwat niku esuk awan bengi niku. Yen liwat aku kelingan. Yen tak goleren. Ayo Kak. Ning cagak kobak tulisan. Warna abang tandha isih perawan. Pak Glondur.
tok kok iso. Lah ngopo? Iki jan setia banget lho ning Madangkara iki. Pak Glontor iki ora kaya Pak Glontor tenan. Nggih. Oh, buktine ngono nyambut gawe sregepe kaya ngono. Kok kayane no dilumpukne. Alhamdulillah. Nggih ning RRI. Ning kono ki nek bakso enak ngono lho maksude. Oh, kuliner nggih, kuliner. Walene ya. Nggih, anu ngeten. Ah. Ngaten. Maturun lho, Lek. Nggih. Tak nyambi nyanyi ya. Pamitan karo Mbae. Ayo. Sambae ta. Iya. Ya, Kak. Cathetan sajroning ati. Nyatan luntur saya marati. Aku kowe dadi garwa. Marang kaleren ning kuko kasmara. Rasane apik ra umum. Nggih. Tabuhane genah kaya ngono gayange Dik ngene tok. Niki posek, dadi kula ketokke Ya seluruh. ketokne karo tabuhane no tak jreng-jreng. Dan delang tak bladeng ngono kok gur ngene tok lho. Anyelne kuwi. Lho tapi niki lho dalam sudah bergerak lho niki. Jobor ketoke ora ketok tapi lho jero wah nika. Piye jero? Lho tak syuting nanti aja. Mosok jero kon ngetokke ya angel. No yo jiro lu yo. Gayane kaya Luna Mayat. Mayat kok sinden kok batang. Mula batang gawane jumbleng. Jumbleng ora nggone batang. Lha apa? Telek. Ngene iki ben ketok seksi Pak Darsono. Awel kata. Piye kowe ora pekewo Pak Darsono piye iso kowe awel ngono kuwi lho. Lha kenapa to? Lah nek karo kula lak ya wis kaya lho ngene.
Kayak ingon-ingone kaya mosok dudu sapa-sapane meneh. Ngono lho. Ayo nggih. Niki. Apa wis cepakne karo Pak Glondor. Matur suwun sih karo Pak Glondor. Matur nuwun lho Pak Glondor. Iki aku titip dicaosne Pak Glondor. Mergo dhek iki sing ora tau sare. Ayo. Ngaten. Sing nyaosne jenengan kuduan. Pak Glondor oke. Ayo nggih. Iya. Kon mara mawon. Lah 100 kok maron. Ora kowe rono isinan kuwi piye iku. Oh isinan. Kuwi ayo. Heh. Wes Pak Glondor ditampa. 100 sing ngeterke aku ya 50 edeng kok. Ya, gah. Wong telu sapa? Wong loro tok kok. 4. Aku 10 ngono. Makasih ngono lho. Makasih ngono. Makasih ya moh. Oh, ora apa-apa pancen piyayine kaya ngono. Wis ditampa Pak Glondor matur nuwun. Piyayine dingin cuek-cuek ngeten lho. Pokoke nyambut gawe sing sregep, anu aja njaraki pembantuku ah kowe iki. Ah, bahaya pembantuku anggere lekas anu kerasan dijaraki. Napa nggih? Ora ketok kok CCTV dek ngene kok. Lolu. Oh CCTV iki pirang-pirang ngen kowe. Kemasane lek pas aku ning omahe sopan. Monggo CCTV tak pantau kok HP iki lulu glondor. Nggih kalih dandan Bagong ngeten. Ora. Kuwi karo dandan Bagong. Nek ngono iki Bagong kenek gula. Turu ya. Turu. Iya. Ora sehat ya Mas Glondor. Sehat. Ayo, kuwi mikir iki dicoba kendange. Nggih. Ayo, nggih. Sing dikersake piyai kene khususnya Pak Sudari kuwi sampean nembang karo ngendang. Nggih. Ayo, coba kaya apa. Mikir nggen tutuk dicek sik, tutuk. Cek. Tes. Kurang piye? Halo, dicobar semarnya hadirin ada di sini semarnya. Kok enek R kabeh piye? Ya, kersane menggema kok. Oh iya. Kendange denge coba. Sing seru to. Mpun iki lho. Tung tung deng. Dontak. Nah, tang tande. Ayo, tung delang tande de. Nah, neng Jombang tuku gedang. Aduh. Wis ora usah trepet, pokoke dilakoni iso ora. Ayo, gedange tugel. Yugur ora ditugel-tugel, mbok dicemet pisan. Rasa protes ayo. Gedang ditugel-tugel. Nah. Apa kuwi? Ciglok lah tugel. Iya. Pak Karto tuku kertu. Ngarep main sih. Terono kuwi sapa sing main ora? Perdana itu. Oh, perdana. Liwat kretek Kertosono. Pak Bambang potong rambut. Iki senenganku. Dina dicukuri terus. Ya ben manis kok ya, ben manis kok. Manis kaya Pak Taslim malah butak. Ora maksudnya memang stylenya Pak Taslim seperti itu kok. Style. Cukur rambut. Heeh. Pak Bambang cukur rambut. Cukur rambut. Pak Bambang cukur rambut. Rambut, Kak. Kuwi ora rambut. Rambutnya nganti gedem kaya ngene kok. Iki lho. Iya. Ya rambut. Heeh. Ning rambut nggon jempol. Wah iya. Mak teratap aku ora. Jempole rambute. Heeh, kuwi jenenge wulu puhun kuwi jenenge. Napa? Wulu puhun. Kuhun wonten jempol menika kuhun. Wulu puhun. Nek kentol, nek wonten kentol. Ya wulu kentol. Wulu kentol. Wonten munggah sithik, wonten niki nggen dhuwure kentol niki napa? Kempol paha niku ulu napa? Ulu paha. Lah dhuwure sithik nggen dodo niku ulu napa? Kok liwati malian ngono kuwi jenenge. Jarak iki ora. Wis penak kendange. Pun. Oh iya, ya coba kaya apa. Wis, sae tembange apa?
Napa nggih tembange? Pak D ya iso. Pak D, cewek gaul. Cewek gaul. Oh, bener cewek gaul. Nggih, cewek gaul nggih. Yo, coba kaya apa. Lho, bareng sampeyan arep ngendang jajane metu lho langsungan. Ayo. Ah, nggih to. Ngono kuwi. Yo engko sik to, Pak. Lah nggih, kula tak nggo mulih. Nggih. Kendangi dhewe, tembangi dhewe. Ayo. Podang kuning. Nggih. Nggih. Oh nggih, niki permintaan podang kuning. Oh nggih. Siap mangke nggih. Ini cewek gaul riyen nggih. Cewek gaul riyen nggih. Yo. Eka uget-uget. Ya coba kaya apa. Yo! Nyokek Mas yo nyokek yo. Nyokek yo, au. Kaya ayu-ayu kok. Berat kembang kowe isih wangi. Ibarat tebu kowe pancen lagi. Akeh taun sing padha nyedaki. Ngisap sarine kadang melati.
nyawang bokong badine kaya dandang tumpakane sepeda motor lanang ayune sak kecamatan Tepuk tangan untuk Mbak Eka uget-uget multi plasenta. Lah nggih pancen sinden dawon. Eh? Wis aplosi plasenta niku lho. Kalau sing apa-apa iso lho. Mulsi. Sing apa-apa nika multi talenten. Talenta. Sing ning nanu YouTube niku lho. Sinden roll on ngeten niku lho. Lah iso Sinden on. sinden roll on kok. Iya. Apa roll on iki bat All-run. roll on iki bat kelek ya. All run ngeten niku lho. Iya. Nah nggih, niki apik wae lho sing kari dhewe meng. Sing piye, Bu? Kaya gendruwo golek anake kan. Dung ding tak dung ding ngene kan. Kaya gendruwo ngomong kae ya. Ya, nggih. Heeh. Piye jajal piye. Ya. Nah, niki meleh. Heeh. Nah, mengke senggakane kukira pensil ternyata Niki sakniki nggih. Iya no, sesuk wis bubar ayo. Nah. Iya kono ya. Sapa wonge? Duren. Keduren. Ditata-tata dhewe keduren dhewe. Sapa wonge sing ora cakukan. Nyawang bokong badine kaya dandang kukira pensil ternyata pentol. Pentil kok iso nek sing pentol nek sing pentelot barang sing mau Sing bener apa? pentil. Oh, pentil. Iya. Sak pentil. Nah, pentil. Kukira pensil ternyata pentil. Oh iya. Iya kono. Hadirin sekalian. Iya. Sapa wangi pas. Sapa wangi sing ora cakukan kukira pensil ternyata pentil. Nyawang bokong badine kaya dandang kukira pensil ternyata pensil. Nyawang bokong badine kaya dandang kukira pensil ternyata pentil. Nyawang bokong badine kaya dandang ya kukira pensil ternyata pentil. Nyawang bokong Kok kuwi terus to, Kak? badine kaya Kok terus nyawang bokong terus iki nyapa to kuwi? aku seneng karo pentil iki mau lho. Lah mesti omahmu jumblung dadi ya bokong ae ora ngono. Apik ki mung tenggak. Apik ya? Nggih. Kendangmu ya apik. Masa nggih? Oh, ing atase- Apik ya tuku. Heh? Ora. Iya. Heeh. Mboten. Ngatasi tangane ya cilik-cilik kaya ngono kaya. Mboten mboten ngertos to. Apa? Isine tangan kula. Apa kuwi? Kapal tok. Terima kasih Mbak Ika uget-uget. Matur nuwun Mbak Yoyo. Nggih, ampun kundur riyen mangke dilanjut gara-gara. Wonten gara-gara. Oh, enten. Tesih, oh nggih, siap no. Terima kasih. Lek glondor come here niki. Nggih, pun aman diurusi Pak Glondor ora. Satose mung gak edeng. Gak edeng. Pak Darsono. Mal